Ayo Sinung puji sesati basuki awet karsane Gusti kula kumala karoso karoso mono Jaya aurat ngabur dinapur ini sang pangastuti
kasihmu kiyo tansah paring kararyon duh Allah duh Allah duh Allah.
Yaksa Puralumpa Ore Sedeng Narendra Oh Umasanya pratangga windu wiyat amanamun lerku mampang maletik mancot Soswata kira ilang Soswata kira ilang Ladalah Yayi Citrarata Citrasena lan Citrawirya nuhune sabdane pukulun Sang Hyang Bathara Indra magepokan penandhange para Pandhawa kang titi wanci dina iki nampa wujuding paukuman jalaran nalika ulah sesukan dadu lan para kura kang mekasan negara Ngamarta diudhokke syarat bisa bali pulih dadi darbeking para Pandhawa kudu nampa paukuman lawase 13 taun umpetan setahun Yayi nadyan to aku lan kowe ya iki golonganing Gandharwa pun Kakang Gandharwa Anggara Parna senadyan wujud Gandharwa nanging isih kalebu kawulane dewa pukulun Sang Hyang Bathara Indra mula saka kuwi Yayi nggone nampa dawuh mepeti kang sarta betengi para pendha kang mapan ana jroning paukuman
aja nganti pegat ing kawaspadan. Ayo diubengi wengkon wana kamyaka jalaran manut saka rasaku. Bakal ana menungsa kang gendhak sikara kang dasare kepengin balekke para Pandhawa. Yen to nganti kunangan anggone ing kono laku sesingidan mengko bakal bali meneh dukum 12 taun lawase. Ngestokaken dawuh Kakang Mas, ngestokaken dawuh. Ya, ngestoke dawuh. Banjur kesane ayo dipepeti wana kamyaka. Aja nganti ana wujuding manungsa kegendhak sikara marang para Pandhawa Yayi. Yaksa Guralubare Sedha Narendra. Yaksa laku kan mayono langing kang
bawa nyata Sri Narendra ingkang ngembek para marta Prabanya ngomong pindha Bathara Diwarane warana Nawrupan manganing an samar Kakati para kawula Dharmane sang Parvati Tentrem Asayro Dharma Maranane Namangge Rahayu Yakti Nang Suremati Dhamma Sabawa Yune Nyata Sri Narendra ingkang ngembek para marta Prabanya Beda Bathara wicaksana genya amangre prajasa iya saika mangkono Paranaya iya saika kati para kawula Dharmane Sandarpati tentrem ring pratase Tama manganane amangge rahayu ora rasing pamyat renggane katulaya Sri Cinawi sesotya manik mawur sorot mirat mirating mangilat adit ya Pranggana sumawur Ujwalan niraku
manyar atap silaning kang samya anangke pranayaka bupati pangarsa anon-anon satindhiye wos urmahapma ngayun nganti sabdaning nata Karnantyase Prabu alon lingira aglis satine katining arasa titis samendang moskarampet sabda brahmana raja sabda brahmana raja dereng dangu Sarawa Paduka Koko Prating Mandura kepareng ngaturaken pambagya Panakrami sumeming pangabekti kula konjuka wonten sandhaping pada paduka duh Koko Prabu Yayi Raja Piswan kula tampi pambagyanipun Yayi Prabu Duryudana ingkang mentah kakalungaken ing lungaya meket ing Wardayamah ana bawa laksana pudya astanipun Kakang Kunjuk Aja Ngantika Yayi Prabu Duryudana nggih kula cadhong tangan kula kekalih kapundi wonten ing mustaka kakalungaken lungaya mugi dadosa jimatsih pangestu paduka duh Koko Prating Mandura monggo kula aturi nyekecaken anggen paduka lenggaduh Koko Prabu Yayi sampun boten kirang sketsa prapanipun Kakang ing Mandura wonten Pasewakan Agung negari Ngastina non ngestakaken dawuh Yayi Prabu Duryudana. Senadyan kula pun durna sinuwun ngaturaken sungkem pangabekti konjuk wonten sandhaping pada paduka sinuwun Prabu Baladewa. Bapak Pandhita Durna. Kula tampi Pudyastawa Kunjuk Aja Ngantika Bapak Pandhita Durna kawula nan kula cadhong tangan kula kekalih. Kapundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimat sing pangestu paduka Sang Prabu Baladewa. Nadyan kula pun karna duh Koko Prabu ngaturaken sungkem pangabekti konjuka
wonten sandhaping padha paduka duh Koko Prabu Baladewa. Yayi tak tampa. Ora liwat pangestu kuwe tampanana karna kula cadhong tangan kula kekalih kapundi wonten ing mustaka mugi dados jimat. Ya padhang pindha wulan purnama rasih manah kula sasamunipun. Kula hanampeni rawuh paduka duh Koko Prabu Baladewa jalaran saderengipun paduka rawuh kawonten nagari Astina petong dedhek limengan. Upama Cinandra pindha matsawa kelem ing Wanciratri boten wonten ular ingkang akarya padhang tanpa beda. Patrawipun taruning kandhuan gandrung asmara kedadak kapadaning sih awit saking rawuh paduka duh Koko Prabu Baladewa. Oh la dalah. Yayi semanten anggen singandika ngluraken dhateng asmanipun pun Kakang ing Mandura. Kejawi daring sabda praptanipun Kakang kang sinugata olah memanis sinubaging tata krama kang sarta linubiran ing gegojek genging panuwun tanpa upami wujudipun pakurmatan ingkang kasugatakaken wonten Pasrakan Agung negari Ngastina bobotipun ngurmati dhateng praptanipun Kakang ing Mandura Yayi. Saged anggen kula pakarti awit ngenget-enget dawuh kang sarta piwuca paduka duh Koko Prabu, Koko Prabu. Oh la dalah. Yayi. Lajeng menapa ta sababipun nalika semanten nebaken awala wonten negari Mandura menika tanpa pepalangkang sarta tanpa pambengkan pun Kakang tinimbalan seba wonten negari Ngastina. Mila Yayi. Menawi wonten sandya sutaning panggalih sayogi kawedaring kathah kepareng kula nderek ngraosaken duh Yayi Prabu Duryudana. Monggo kula aturi majengken paduka lenggah kepareng badhe kula jatosi jatining pasewakan. Palugon lakuning lekas lukita linuting kitung kadung kadereng amomong memangun manah rahayu Haywa ana tan golong kumolong manatu para karenane ora mangapus Nuwun Yayi. Menawi wonten sandya sutaning panggalih sayogi kawedaring kathah keparenga kula nderek ngraosaken monggo kula aturi paring dawuh. Mbok menahipun Kakang Sembada ambabate rungkut
hango boring pepeteng hambirat sungkawaning tias Yayi Prabu Duryudana. Nuwun duh Koko Prabu. Jagat sampun boten wonten wujudipun Braya Agung ingkang sembada minangka dados suling Sudarma. Kejawi paduka duh Koko Prabu Baladewa mila menawi wonten bab ingkang dadosaken sungkawaning manah kula tartamtu pareng kula nyuwun iga dumateng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu ngestaken dawuh klungsu watonipun kula menika udu Yayi. Koko Prabu nate wonten wujudipun lelampahan ing antawisipun para pendhog lan para Kurawa ngawontenaken ulah susukan dadu. Salebetipun ulah susukan dadu mawi ngabutuhan wujudipun negari. Nalika semanten bandaripun Paman Patih Harusangkuni jagat nekseni anggenipun ulah susukan dadu cetha lawanta para Pandhawa ngudhakaken negari Ngamarta mawi wujudipun prajanjen sok sinten ingkang kawon kedah dados tiyang bucalan mapan wonten wana lamenipun 12 taun umpetan 7 taun. Paman Sukuni wonten dawuh leres inggih leres mekaten. Wonten wujudipun seratan layang kekancingan minangka dados prajanjen tumrap para Pandhawa lan Kurawa menika teksih kula bekta. Layangipun inggih. Seksenipun para wiyaga nggih sampun ngertos prajanjen tumrap para Pandhawa lan para Kurawa pun ngertos bilih Pandhawa ngudhukaken negari Ngamarta. Sok sintra ingkang kawon dados tiyang bucalan mapan wonten salebeting wana lamenipun 12 taun umpetan nika delikan. Delikan nika sami kaliyan jumpritan nek cara jaman kina riyin. Ngaten nggih. Cetha aturipun Paman Sukuni temanipun para Pandhawa kawon salebeting ulah sukan dadu temah dados tiyang paukuman mapan wonten wana Kamiyaka lamenipun 12 taun ing mangke sampun jangkep 12 taun dados kirang 7 taun kedah lampah umpetan. Bila menika kula nyuwun dumateng Koko Prabu Baladewa kados bukti pamrih kula sembada mangsulaken para Pandhawa ampun ngantos wangsul dhateng negari Ngamarta tetep negari Ngamarta dados kukupanipun Prabu Duryudana. Jagat dewa pasaning Bathara Jagat Yayi sagading manah sekadeng lampah pun kakang wontenipun mbiyantu kersanipun Yayi Prabu Duryudana. Klungsu watonipun kula menika udu. Ngaten Yayi. Menika titik saking tata gelar manut silsilah utawi manut urut-urutanipun trah keturunan logonipun para Pandhawa lan para Kurawa menika tunggal darah tunggal daging. Para Pandhawa lan pun kakang menika sedulur nak sanak jalaran ingkang dados lantaran lairipun para Pandhawa menika rayi dalem tiyang sepuh kula iki bapak kula Kanjeng Rama Diwaji Prabu Basudewa. Terus kapastani tunggal darah tunggal daging dados kula menika menawi wonten wujudipun Braya Agung sinten kemawon ingkang dredah perkawis babagan warisan menika nelongso rasing manah kula. Wonten tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi kula pitaya bab perkara hak waris bab perkara bumi menika sok kala mangsa nuke dredah
Mboten namung wujudipun tata gelaripun kulawarga. Nadyan to tiyang sanes menawi mboten trep anggenipun netepaken bumi menika gadhanipun sinten mboten burung badhe nuwuhaken daredah. Mila sadaringipun kula matur kula menika keronta-ronta rasing manah kula. Jagat diwasesaning Bathara Jagat. Jebo wong urip wonten jagat iku mung rebutan perkara sandang, pangan lan papan ing mangka dawuhipun para brahmana pandhita Sugata nawang krida kyai dalah ulama jarene wong urip ki mung mampir ngombe. Nang kala mangsa nek mboten saged mepet aredaning kanepsot. Krentek gregeting menungsa kepingin dadi wong sugih. Krentek gregeting menungsa kepingin duweni wujuding pangkat kang sarta derajat sok kala mangsa menika nuwuhaken wujudipun pasulayan namung menawi kang derdam menika ing antawasipun Kurawa lan para pendha menika keronta-ronta rasing manah kula jabi kula aturi menggalih pendha mapan wonten tenging wana Kamyaka kalah ulah Sukan Dadu lan Yayi Prabu Duryudana wonten pundi papanipun anggenipun sare menapa ingkang dipun dhahar dening para Pandhawa? Langkung-langkung adi kula Dewi Kresna inggih Dewi Drupadi menika tiyang stri nderekaken kakungipun. Yayi. Mboten nate ngudara mekaten Yayi. Ing mangka sedulur tuwa menika kedahipun mayungi dhateng sedulur enom. Menapa Yayi Prabu Duryudana mboten nate menggalih kados pundi penandhangipun para Pandhawa panelangsaning para Pandhawa ulah Sukan Dadu satawadipun bucal wonten tengahing wana Kamyaka ingkang gawat kliwat-kliwat wingit kepati-pati satu mara satu mati jalma mara jalma mati lole samalola samaran Ilala petapa buntut kisan dengan nenek Sarmata dicuplak dadi moloho. Pak pong brakencong kayu waru bengkong mepet ngembong utun te arane ompong ada soto jenenge rombong sing empuk dhewe jangan terong. Lole nuwun sewu sinuwun. Kula menika dados tiyang sepuh menika disesep lan dipuh bab perkara babagan kampur. Mangka sampun mboten kirang-kirang. Ing antasipun ratu-ratu gedhe kok dadak ulah Sukan Dadu kok dadak main niku pripun? Mangka dados tepa tuladha dahipun para pinten nek dadi pimpinan pemangku jabatan niku aja nganti nindakake ulah Sukan Dadu to main. Watak wibawa niku sabarang tindak kedah adhedhasar jujur datan mikulake diri pribadi. Ampun nganti ngrogoti bandaning rakyat, ampun nganti ngrogoti bandaning para kawula dasih. Sedeng para kawula sing mapan teng karep padesane golek pangan niku angel. Direwangi melek bengi. Sok turah sok ora. Direwangi melek bengi, direwangi nabuh, direwangi ngenong, direwangi demung kala mangsa bali mulih sih ditukari karo bojone. Dipadoni karo anake mergo dhuwite iki ora cukup. Lole. Menika keronta-ronta. Mila nek sing durung ngegungke wujuding kanikmataning pribadi golek blenduke dhewe, golek kepenake dhewe mboten murung nyiksa dumateng kawula dasih. Angka kalipun santosa dikir menika perlu ndonga menika utama tumraping tiyang gesang. Agama dados lantaran panggihipun menungsa kelan ingkang nyiptakaken. Angka 3-nipun bijaksana. Wicaksana niku adil ora mban cindhe mban siladan. Nek ya dibedake adoh karo cedhek, nek Kediri pira, Tulungagung pira lan. Niku jenenge adil karo anak buah. Pemengelaka ya selawe. Mang per kabupaten ra ana undak-undakan. Prasaja sanitya sing tias matos sak paripun mapan sak madya witing klapa salogune datar kena kinarya karya ora nate nggunggung diri pribadi tansah mulat kiblating cipta kang linaras babaring karya. Mila menika sinuwun monggo kula aturi emot.
melas dhateng para pendhawa ingkang papan wonten papan pambucalan. Wis ora sakakean muwus wong tuwa ki cukup meneng ndongake karo anak putu. Kabeh iki ya wulanganmu Kakang. Pandhawa luput ki ya wulanganmu, Kurawa luput ki ya wulanganmu. Mula ora perlu digagas. Mila menika Yayi. Kula mrayogaken monggo Yayi Prabu Duryudana kula aturi ngupadi para Pandhawa dasaripun mangsulaken negara Ngamarta. Ampun nganti tega mentala dhateng adi-adi kula para Pandhawa Yayi kula menika kadang sepuh. Ing kedahipun kedah paring wujuding padhang dhateng adi-adi kula ewa semanten. Samangkin para kula Pandhawa menika dredah ing babagan rebat negari. Mila kula suwun Yai Prabu Duryudana kersa madosi para Pandhawa ing pangkah monggo kajak wangsul diwangsulna negari Ngamarta. Kadangmu padha warahenten becik besok mendemo baris baris kang prayitna ayo saranta ayo saranta wanging Darawati tinumpesan panika awak Pandhawa ing Prabu blakan kemawon paduka kula rawuh nagari Astina bot-botipun kula suwuniga pratikel kula suwuni kados timamprih Pandhawa wangsul dados tiyang bucalan wonten wana namung tumeba kosok balen lakan kemawon boten lega rasing manah kula menawi dereng nyingkiraken para pendha saking lumahing bumi kureping langit kula budidaya Pandhawa dumugi pecah sinten ingkang ngayomi para pendha menika kula dadosaken mengsah kula mila menika menawi paduka boten kersa yantu dhateng Prabu Duryudana teges paduka menika ngayomi dhateng Pandhawa boten wonten gilanipun kula ngrawaken paduka Koko Prabu Baladewa wonten negari Astina tanpa guna tetep kula budidaya pecahipun para Pandhawa Koko Prabu. Gusti Baladewa Narpati Rodha mentapir tinapa tuko yayasine bing Soco bang mawinga wingit Trombrabak kaya kembang morawari Sore nyanggaluk gerian snabeto merang segedeng bah icil tanane Yayi Nun sewu kula sowan wonten negari Ngastina menika mboten tumuk-tumuk awit saking pikajeng kula piyambak kula dhateng negari Astina kebot-botipun dipun pundhuti pamrayogi dening Yai Prabu Duryudana ing ajeng kula samatur klungsu watonipun kula menika udu menenggen kula menika udu mboten nayogyani penggalipun Yai Prabu Duryudana. Mboten dados menapa. Namung cethanipun kula dados tiyang sepuh kedadil. Pendha menika adik kula menika kadang kula. Meneh mboten sarujuk kalian ing dados atur kula mboten dados kula tak nyuwun mangsulke mawon. Mboten wonten ginanipun kula kedangon wonten Garastina. Monggo kula aturi mangsul. Upami nyipeng wonten Ngastina kula ben badhe nyamaptaken papan panginepan.
Mboten giranipun. Kula margi raipun Ko Prabu Baladewa. Weh, ngaten Yayi. Pumasanya pratangga Allah ketara becik ketitik. Hukum karma pola menika lumampah wong jagat. Awangesipun Yai Prabu Duryudana badhe ngundhuh pakarti. Kula tonton badhe wonten dados menapa wonten Astina Yai Prabu Duryudana. Weh. Kawilet lang-langan lalu leng-leng kalingan kalunglon kalangan langening pranta ngarang mirang-rangu rangu karungrungan marang riya le samalola samarante kados pundi sinuwun temanipun ingkang sinuwun nata mandura nilaraken negari Ngastina semunipun cuwa penggalipun. Mun dados penggalian ingkang baken Titiwansi menika mangke saged sembodo kula njirnaken dhateng para Pandhawa. Amit asang kalmatabe kula ingkang sowan Jluwun. Wong lenging dya mangu mangkong kaleme mawi limut kalamatan jroning alam kanyut saknyatane ku kayatan kaki satine yen tan hemot
sayekti tan bisa momor aja ana pandakmu lamun tetambu dasare pancen durung weruh sapa kisanak kang nepi prapta ana paswanagu negara Ngastina sinuwun ngebun-bun enjang jejawah sonten saderengipun kula matur bareng ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten sandhaping pada paduka sinuwun Prabu Duryudana ndak tampa ora liwat pangestu bae tampanana non kula cadhong tangan kula kekalih kapundi wontene mustaka mugi dadosa simpat ndangu dhumateng kula wingking saking negari Tunjung Langkapan nami kula Prabu Sastra Gundala banjur ana wigati apa para tamu ana negara Stina nampi undangan saking Rekira Patih Harusangkuni dinten Pasranagung kula kinen sowan ngabiyantara wonten negari Astina perlune sabiyantu dhateng Sang Prabu Duryudana Paman Sukuni kula wonten dawuh bener kemangkon inggih leres kula ingkang ngundangi ingkang bayari nggih kula piyambak yen pancen kemangkono ndak saguhi paton lila legawing driya Sang Prabu Sastra Gundala bakal biyantu marang negara Astina saestu rikala menika kula kepareng badhe nyingkiraken para pendha saking lumahing bumi kureping langit kula ngertos menika mujudaken mendung ingkang boten gampil direndang dening angin para Pandhawa kula ngertos menggalipun Sun Prabu Duryudana meniteksih wonten Pandhawa kula kinten boten badhe ngrasaken ayem jenjem kang sarta tentrem njaluk liru apa tanpa pamrih dawuhipun tiyang sepuh kula sepi ing pamrih rame ing gawe dados babar pisan kula mboten milik peparing Sang Paduka Sun Prabu Duryudana ning ewa semanten mangke sampun sembada kula nyingkiraken para Pandhawa dipun paringi menapa kemawon kula namung nderek agale ora umum to Cak praupane sawarahat kaya singegong yen pancen kemangno tak dombani Sang Prabu non bareng amit madang pasilan kepareng kula badhe jujuk wonten ing wana Kamyaka ngupati para Pandhawa sinuwun gunjang kanjing langit kelap-kelap katon lirgin sanging alis risang mawe gandrung pawan bubarno kang padha merak seba jenis Surabaka mekas maneh waton siji kuncine kudu nyirnake para Pandhawa non ngestakaken dawuh kocap kacarita nalika semana puspurna sabdaning Sri Narendra sabda Pandhita Ratu sabdaning pendhita pangandikaning Ratu datan kena wolawali pindha tumetes Kresna temameng dlancang sita sekti tan bisa mebet Kundra Sri Narnata kawis tinggal Banjaran Sari
Orang Banjaran Sari. Ya Mas Om Om Sinata kondur ngedaton Om Kinayap pro kadoyo srimpi Om
mongko kanthi ning tumungguh bangsa Indonesia. Aja juwai ayo kanca kumandang bareng bangsa sing Donasti Timur Bareng Wiromo. Oh. Yeah. Sikra bala kang tumingal acampo samya ngadali ngaratet lateng kata Kanyawanggung manguncang niti bincang sangat simicil Sadayaksa nok non wonten dawuh sinuwun wis kasembadan ngabiyantara ora ngarsane kang minayeng jagat Sang Prabu Duryudana nggonku bakal misungsumake
anggonku bakal nyumbang mrih karajaning negara Ngastina. Wujude bab kang dadekke sengkal tumrap penggali Sang Prabu Duryudana Tanalya kejaba. Pandhawa isih aglar ana jagat Jayayaksa. Mula saka kuwi kanggo ngrancake wanci dene Yayu. Dingga tumuju marang wana Kamyaka goleki sudunge para Pandhawa. Yen ta jroning laku empetan lawase setaun, Pandhawa kunangan brayating para Kurawa ora wurung bakal bali dihukum ana tengahing wana suwene 12 taun. Ing mangka mung kari kurang setahun iki dina titipan jempetan ayo reklampit brungkat kimpul buta sing ana tuh pakupane manuk makupane maraksa landak lemah miring kon bedha sak kabatene ngrabosa goleki Pandhawa ana wana Kamyaka. Baik prawadya bala kata titis ring kaget kabeh sampe ana bosan joko sawi kobras keparang Oh, what? Woi. Oh. Oh. Yo. Woi. Woi. Oh. Wah. Ai. Tuh. Wah. Halo. Wah. Oh! Wih! Whoa! Hey! Wih! Wih! Oh! At! As! Ah! Wah! Wih! Oh! Ah! As! Ha! Why? Tuh. What? What? Ha! Terus? Ah, wait. Ha! Hat! Wah! Ha! Ha! Wih! Ah! Ha! Wih! Ah! Oh! Wah! Wah! Aduh! Wih! Ah! Ha! Oh!
Wis. Ai. Ha. Wah. Ah. Hút. Quê. Ọt. Quýt. Ọt. Ôi. Quýt. Ha. Ôi. As. Yes. As. As. Ah. Say